Dewa do tekan kene ya, Tru. Heeh. Monggo dewa ki nek mlaku kok ora ngambah lemah ya. Kaya demit ya, Tru. Heeh. Ning ngarepe kaya ngopo awak dhewe sebacut diwenehi jaya kawijayan, Pak. Nglabuhi karo celeng gudiken iki. Mergo saka niate sing aneh-aneh nganti kahanan geger kaya ngene iki. Jane kuwi ngopo to, Gong? Oh, jane ikhlas ora ewangi aku. Nek ora ikhlas ora masalah. Do mule ngono. Wis mau di kandhani ro bapak didilat bathuke mbun-mbunan ro bapak men dadi wong digdaya barang tekan ngene ngundhamana wae setan wae. Ya ora kok jeneng aku ora ngundhamana ning sirmu ki ngopo jane kepengin bangun terus kowe sumpah barang nganti guru medun barang ki. Bapak wis ngendika to? Jane sumpahku ki ora ono apa-apane. Wong aku meng ngomong apa anane? Ning mergo guru jane meng golek dadakane ing pasulayan karo bapak. Pekasan sumpahku kuwi dienggo dadakane ing pasulayan karo Bathara Guru supaya iso tekan kene. Ngerti to? Kowe iki jane ora mbelani aku, ning mbelani bapak. Ayo, ayo. Perang. Lah kowe ngopo? Lho, lenggahan ngunjuk kopi. Nonton wong perang. Biasane kowe iki sing perang karo aku gareng cah ringkih kok. Wis didilat mbun-mbunane. Garenge ora tedas apa-apa. Ya Reng, kowe iki ora kok ming ora tedas. Kowe mangan balungane ora tedas ya Reng ya. Sekarang untune wis entek kok ya. Maju. Sangra. Waduh. Ora tak siapke linmas-linmas ki. Arep do tuman ora. Wis dadi wis tak dadekke keamanan kok. Cangkemmu, lencangkemmu, kang kok cangkemmu. Lencang muka, gerak. Cegah gerak. Berhitung mulai. Tempe siji. Sate loro. Goblok kira tau baris ora. Sura am sembrono, minggira nek pancen kowe mau perang kowe mundur. Tan tangane karo Petro. Heeh, pasrah keselamatan ya, Mas. Iya, aja kuwatir, Dik. Heeh. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya runanggono magawe gelari rawang wang om Tru iki dewa apa ayo Dewa tenan. Heeh. Dewa iki jare gedhe tur dawa. Ah iya. Sing ngarep iki kok cendhik. Oh ngono kuwi gumantung wong-wongane kok. Sing ngarep iki ya dewa. Sapa kuwi? Bathara Penyarikan. Oh Pak Cari. Utu. Bathara Penyarikan. Kewajibane nyathet nang kahyangan. Mula kok ngendi-endi ballpoint? Ah iya. Sing tengah kae kowe tepung ora to ngerti no. Ndereke sapa-sapa tau ketemu karo dewa, ndereke Dewa Janaka ketemu karo dewa. Sapa kae? Bathara Brahma. Dewaning geni. Jane wis sampe wis surut ning sing mburi dhewe kok ora imbang ya? Ora imbang piye? Ngarep ro ngarep cilik musuh cilik, dhuwur musuh dhuwur. Aku kok malah entuk gedhe. Monggo mungsuhmu bahaya dhewe kae, Kang. Ha iso apae? Bathara Yama Dipati. Kewajibane njabut nyawa. Edan. Aku dadi aku entong, musuh tukang njabut nyawa. Ha iso karepmu iki pokoke jodone dhewe-dhewe. Ki ana ora sangu catut. Ha. Hartaku kok anu nyatut untune Yama Dipati. Deke sadurunge njabut nyawa aku njabut sik.
mau oleh ku njabut ngeget. Lah iya. Mesti langsung udus weh. Kuwi senengane nek dikeplak mbales weh. Mbales mestaka weh. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun. Nala garing tak tampa. Pengestuku tampan ngono. Nun nggih. Bathara penyarian kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pengestuku tampan ngono. Pak Carik bekti kula. Bagong tak tampa pengestuku tampan ngono. Pukulun Bathara Brahma bekti kula ya nala garing ulun tampa. Bathara Brahma bekti kula ya petruk ulun tampa. Bathara Grama Brahma. Hah? Brahma ora Grama. Bathara Brahma bekti kula katur. Ya Bagong tak tampa. Pukulun Yama Dipati bekti kula ya garing tak tampa. Bathara Yama Dipati bekti kula ya petruk tak tampa. Yama Dipati bekti kula. Ya Bagong tak tampa. Ora ngecer. Wah, jabut nyawa, jabut untukmu. Wonten menapa, Pukulun? Nala garing pripun? Aku entuk jawing wang pikulun Jatimurti. Ya pepundenku, nggih. Kinen bondo karo Bagong, mergo Bagong keluputan. Wani ngucapake sumpah nganti gawe gegering Kayiwangan Suralaya. Mula wektu dina iki Bagong bakal tak bondo, tak unggah ning kayangan, tak cemplungke ning Kawah Candra Dimuka. Ayo ndi Bagong? Kaya jempalange karping Bathara Penyalian. Aku nganti Kakang Pulun Bathara Brahma lan Kakang Pulun Bathara Yama Dipati. Yen kowe puguh ora menake Bagong aja takon dosa. Kowe ngerti? Pulun Bathara Brahma kuwi dewaning geni. Keduga bakal ngobong desane Bagong nganti rudes keles tanpa sisa lolo garing. Setyaki tinunun waduh. Gadaniro wirang tumandang. Ben to, Truk. Setyaniku garwaniro. Ameng gareng kok suluke Setyaki. Ameng ketok ngleleng ya ora. Sri Baladewa Narpati. Nah iki ngopo iki ora? Ora usah werna-werna to, Gong. Nuwun sewu. Kula wis didhawuhi kalih Bapak Semar kinen mepalangi sapa kemawon sing ajeng gawe kapitu naning Bagong gawe cintrakaning adhi kula Bagong. Ora mawas menapa menika dewa, menapa menika wadhe, menapa menika wada. Tetep ajeng kula pepalangi. Lho, kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Bagong ora salah ora luput. Bathara Guru tedhak ning Madyapada ngluputke Bagong mendika pawadan gone sengit karo Semar. Iki asline ngono kuwi. Buk terus neng. Ayo mana? Terus lagi tak takon karo sampean. Nek ora iso ora usah dijawab. Tak takon karo sampean. Kenang apa kok dewa ki ora sengit karo Semar iki jane masalah e apa? Luwe-luwe Bathara Guru ki kok sengit karo Semar jane masalah e apa? Aku tak takon karo kowe. Hmm? Aku tak takon karo kowe, masalah e apa kok sengit dulu? Kowe malah ora basa bareng karo aku. Lho, aku ngarep gelut kok dadak basa. Ngendi ana wong gelut kok basa? Ketiban asta kula jengkelang ku wandanira. Antene ora serem. Ayo, arep muni piye kowe? Yen ngono kowe wani karo para dewa sing nawedeni apamu? Ora minggat suara aku tiban tangan kene margane patimu. Leng, eling. Apa, Tru? Dodo medun. Oke, siap. Leng, eling. Dodo mentuk. Panganan wae ora. Aku brutu ya, Tru. Iya, iya. Kene mergane patimu mangaju laladeni Bathara Penyalian. Yeah.
Ayo, maju. Dodo medun, oh iya deh. Dian, ngatek aji lembu sekilan gue kebarat. Ayo, pilih awakku. Jabut nyawa mu jabutan. Awas. Oh. Wedan. Kong. Ngapa ya buta iki? Bingung aku tra. Mungsu dewa doyak terus gregeten tak plotroke katroku. Jarene wong tuwa ki nek mungsu bangsa alus ngono kuwi ki jare kon budhal. Kudunjuke sik dunjuke. Kaya apik-apik oh. Oleh. Kok kaya kutuk to geng kutuk ndasmu. Man mangkel aku. Ben, nganu aku ra entuk kesempatan ngantem e. Ya mau dipati nganti giloro bakok. Wong edan. Wah, wis kathokan. Dewa kok ditonton ya ngono. Ayo. Kowe ora gelem lu tak boyo neng kayangan, jabut nyawamu sukmamu sing tak go. Gong. Ora wis didilat. Bapak nungun bun-bun to. Jajal, gue ngetes ampuh apa ora. Oh iya dek. Ayo jabutan yang aku. Oh lakon mati. Ayo tak selenggara kerekan yang kisi gue. Drak drak. Santai wae wae didilat bapak. Waduh. Motor hilang nyawamu Gong. Lho kok wangsulan pet-petan ndasku iso tangira iso lho isih iso omong isih nyawane papat e lho weh latar ah weh jabut aku ora mati tak jabut gede aduh aduh. Oyak kakang yo mau dipati. Iya wae, Bromo. Wis dian. Kowe iki Bromo? Iya. Berarti sesuk ning radio-radio kae. Dudu Bromo Kumbara. Udu. Adi mundi sapa? Mendili. Mandili. Aku dewa. Dewa apa ora minggat siapa nyawamu?
mataku lamur kok ya. Petruk sing tak jabut. Sarane mendono. Ngawur semane ora. Iya, cuman ibareke nyawane. Wis. Wong edian. Wong aku tekone kaya ngono ora geger dewa-dewa terus. Heeh. Tak jabut kabeh. Oh, urung ana sing rumen delepe tak jabut. Angking manggil kuwi. Ayo. Api ya kowe tenan ora ngono dadi wane aja ora sangepe nae dhewe kok. Ayo. Piye nek ngene iki? Woi, Gong. Hah? Ora pangling ae. Sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Ngambah Dirgantara sajake duka tenan kae. Terus? Mayo ngayom nang ngene bapak wae. Ah, mlayu ra iki to. Ya. Rekoten Prayitno Semuriris Semuriris eko balik titi Yoni gondo yoni Ong Trisu nyompur nomo sasi Gilar-gilaran yang tengah latar Ong Biye Dewa-dewa iki nek pakartine ora apik arep derajate dewa iki karo anak-anakku do mlayu kabeh. Kuwi nandhake nek apa kang dadi niatmu pancen mau diregeti nganggo blendenging angkara. Kula namung badhe nyuwun atmajanipun Kakang Semar nggih menika pun Bagong. Bola-bali tak kandhake to Bagong iki anakku. Dan aku arep mboyong karo Bagong, aku mesti ora entuk wong nyatane keluputane Bagong ora iso dibuktekke kanthi nyata. Nanging Bagong sampun kalepatan, sak mangke badhe lebetaken wonten ing kawah. Ah, iki pancen ngengkel. Saiki ngene. Nek pancen kowe duwe niat mboyong karo anakku Bagong lan ora iso diindakake apa kang dadi niatmu, coba tak tanting kira-kira kowe cocok ora? Menopo kanjenenganipun Kakang Ismaya. Nek Bagong anakku iki diwakili aku, kowe seneng ora? Panjenengan menika guyon, aja ngapusi karo atimu. Huh? Nek diwakili Semar kowe gelem ora? Menawi Kakang Semar ikhlas kula purun. Ah, mesti gelem wong niate ya kuwi sing tok jangka ya ta. Niate ya kuwi sing tok jangka ning sing tok nggo alasan anakku Bagong. Pak, kan nanti pak saya nunggu ke semen sama pak terus benar ke bayang ini di bapak ini beladi kowe lho menawi Kakang Semar burun tetep dinten menikah dados ijolipun Bagong kula boyong dateng kayuangan apa ora gelem iki anakku sing tak tresnani sing jeneng wong tua ini notoh ke nyawa kanggo anak ini perlu apa wae ditotoh ke aku ra bakal awal pukulun mboten namung bapak nek saged kula ya ngijoli karo uripe Bagong. Lho gareng ora sah. Wis ben Pak, wis ben. Abilanane adiku. Bapak wae sing lenggah ning omah, aku sing dadi ijole. Karaku ya nek aja truk. Anakmu cilik-cilik. Aja wis aku wae. Aja karaku sisan. Wong loro sisan dadi mati ki wong loro sisan. Kuwi jane nek aku mati seneng to, Gong? Bahagia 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 dengkulmu ora
aja nolo garing aja Petruk ning aku. Sinten ingkang kedah dados lintunipun Bagong? Aku, kula, kula. Nolo garing aja, ora apa-apa, Pak, wis ora apa-apa wis ben. Aku wae, Pak, wis ora apa-apa wis ben aku garing wae Bapak lenggane omah. Menawi kula nyuwun menapa Kakang Semar saged minangkani. Kowe njaluk apa? Ingkang dados lintunipun Bagong mboten namung Kiai Semar Kakang Semar nanging lebet nolo garing Petruk kedah kula boyong wonten ing kayuwangan. Wong siji kok ijole telu piye? Kedah mekaten Kakang menika ingkang dados panyuwun kula menawi mboten nggih Bagong ingkang kula betuk. Piye nolo garing wis ora apa-apa Pak wis ora apa-apa. Wis ben Bagong dhewe malah kesepian wis ben. Ngelas wis mati gantung. Ora mungkin aku ngedol sawah musik to. Ya wis ide ngono lho. Nek kuwi arep ning kayangan iki dhek wis ngerancang rencana selanjutnya jelas. Ora iki kudu Bagong kok. Ya wis nek pancen niatmu kaya ngono aku manut. Wis aku nolo garing karo Petruk sing munggah ning kayangan. Menika saestu. Iya. Nggih kula nderek pukulun, nggih kula nderek pukulun. Nah ingaten kula aturi bidal. Sak menika sarang kan lampahipun ingkang rayi. Iya ayo tatutke aja kaya bocah cilik Bathara Gurayo. Iki kowe ora percaya karo katresnanku. Katresnanku karo kowe iki luar biasa lho, Gong. Nganti tak ijoli nganggo ati uripku aku ikhlas. Wis gek tok paido le. Katresnane kakang-kakangmu gek tok paido. Aku munggah ning kayangan iki mergo ngeboti tresnaku karo kowe. Nganti aku ngikhlasake karo pati uripku karo Kang Gareng. Ya muga-muga Kusnul Khotimah ya Tru. Anjen setan ana. Lah witene piye? Wong ya aku ki ra menawarkan kok. Aku rakon karo kowe, aku rakon karo Gareng kowe sing ngomong. Kukulon kula dados ijolipun Gagong. Ayo monggo terserah. Aku rakon kok. Aku ya. Aku titip anak-anakku ya, Gong. Titip bojoku ya, Gong. Aku ora ngopo-ngopo kok dititipi anak. Ngopo? Nek bojomu dititipke tak tampa. Nek anakku mah ya aja kaya ngono to, Gong, ora rasa kepenake dhewe kaya ngono. Wis ya, Gong, aku tak menyang Ruktinen Karang Tumaritis omahe Gareng karo Karang Kadempel. Mbok tegelan aku ora. Lah ngopo? Aku ora nduwe kanca. Aku nek gara-gara kancane sapa? Rasa nganggu gara-gara. Oh, ya wis muga-muga penjangkaku kelakon ya, Tru. Ya, bapak ya slamet, kowe ya slamet. Nala Gareng ya slamet mulih kumpul meneh wong bapak ya, Tru. Ya, wis rasa nangis. Ora aku menggaya. Anjing setan tane ya terus mangkat yo nderek bapakku ndak bapak ana apa-apa aku tak ngrungti bapak kle. Kon lakune lekas lukita linut ing
Luki toli nuteng gitung gatung katereng momong memangun manah rahayu om es mamring sepi ke mongko mengkari telung dino aku janjani ro masyarakat arep miwiti kerja bakti bangun desa gak Semar malah minggat gareng yo melu bang Petro yo melu antren piye iki tapi kan pikir ketoke Semar gareng Petro imbelani aku ning jane nginggati aku nginggati masalahku wis kena aku rambut didaya sapa ya sedulurku sing iso bantu karo aku iki monggo Semar iki woi ya ding kelingan aku Semar iki duwe kakang ya kuwi kakang Tomblok Togok wah siwa Togok arep tak jaluk idonatur anggere ora ngekae atonyo siwa Togok ben ora ngono ndak ora rampung perkarane siwa Togok siwa Tomblok tak jaluki kabeh kejaba sawo kuwi aku arep nyuwun bambyantune siwa Togok ki bapak nek ora tak slametke gareng karo Petruk ora tak balekke nang alam donya iso kelangan wong tua kelangan sedulur lanang tenan aku wah ateg aku rawa wah aja kaget penggalemu ya wah siap-siapke kabeh bondo didelikke kendak tak colong wah aku teko tenan wah baktiku katur ya wah kowe kaget atiku slamet kamu lho pengestune Kang Togok slamet Kang aku ngaturke bektiku katur ya Kang ya tak tampa kok janur gunung kadingaren wong adat biasane kowe kira tau gelem sapa mrene pendak-pendak nderek kira tu gustine awake dhewe mesti aku dadak ngampiri lah kok ora kaya sak gedhagan iki kok kowe tekan ngomahku kuwi ngopo eneng ngopo lan wigatine apa moro kake kowe matura karo aku Sarawita ora ana apa-apa kok gak ya ming sepi sepi tegese nang omah iki sepi nglangut mula terus aku dolan mrene wit mawe esuk tekan sore kok ming delok TV terus ora ana kegiatan liyane terus entuk warta apa ana berita apa mbah lho jare delok TV aku ming delok iklan kok nek berita tak pateni ngono anggere mulai iklan tak tonton ayo kepengin tuku apa ta apa ngono iki lho gak oh ngono ta ya rasa sok tetuku duit kuwi apike dicelengi dinggahke rasa nggo tuku apa-apa mergo sok kowe nek kala mangsa kepengkok kebutuhan kuwi ora nrethek mrono-mrono ning duwe singgahan tur dasare kowe urip dhewe ya ta wong urip dhewe iki ora kepenak kancamu ya ming aku monggo kowe jane karo aku ki jane duwe rasa apa kok ora tau gelem dolan nang omahku ki jane ngopo to lho ya ora apa-apa larang ya tangga teparu do sapa oh sapa kaya pitik maksude do dolan nang omahku ngono lho gak oh oh ora kowe kok ya ora kaya biasane biasane mlathoki kayu biasane nek ora mlathoki kayu ya gawe bota arep tok nggo ngopae bota kok gedene 50 senti arep tok nggo ngopo kaya cor-coran ya saura-urane nek ana kepinteran ki tak karyake
aku iso gawe boto ya gawe boto. Men atine iki ora sepi. Wong nganggur iki nek ming meneng wae atine mesti bakal sepi. Tur ya ana bab ding lung. Ana apa? Janjane aku ki metung karo kahananku. Kahanan sing piye? Kahanan sing tak lakoni kira-kira 7 dina kepungkur malam Jumat kliwon wingi. Haa, ngapa? Kowe ngidul apa? Ora. Ora. Lah kok sepi? Aku turu wit sore. Lah aku bar menehi sajen karo kerisku kae terus tak tinggal turu. Pamriku ya golek impen. Lah kok tekan tenan. Nalika tengah wengi meh lingsir aku ki ngimpi. Ngimpi apa? Kaget atiku. Ora kandhi kanyono-nyono kok. Omah kene iki kaya ketekan nalindra. Nalindra tenata sabrang. Udu. Sandangane sarwa apik, sandangane sarwa becik. Mongko nitik kereta kencana jeluk ana ing omah kene terus mlebu terus sak pejagung karo aku. Neng tak tiling-tiling ke paningalku tak mat-mat ke ratu mau dudu ratu sabrang. Lah sapa? Sing nganggo sandangan apik, sing nganggo sandangan becik iki kok kaya ponakku dhewe. Ponakmu sapa? Anake Semar ya kuwi Bagong. Mongko Bagong iki sak cek jumlek ora tau sapa mrene nek ketemu karo siwone ya aku ming neteli apa sing tak nggo. Aku nganggo jam ya dijaluk, aku nganggo gelang ya dijaluk, nganggo kalung kesehatannya aku ya dijaluk. Pokoke mung dirampok karo sing jeneng Bagong. Lah kok ora kandhi kanyono-nyono kok bocah iki tekan kene. Terus lah ya jagongan karo aku sauwen-uwen mongko blas to, anak Semar iki ora ana sing tekan kene. Monggo jane Semar iki adikku lho. Lah iya, ya kondange ngono. Heeh. Ning kok ora ana sing tilik karo pakdine, ora ana sing ngaruhke karo pakdine. Lah kok aku nganti ngimpi kaya ngono kuwi werdine apa ya, Lung? Kuwi janjane ming tom-tomen. Kowe iki ming kangen karo anak-anak ini Semar. Ya arepa kowe karo aku kuwi mapan ana ning tlatah sabrang, ning dipestekke utawa ditakdirke, dikodratke nek Semar kuwi dadi adimu. Lah iya. Ini lu pisah wis pirang-pirang abad wis suwe banget arepa kaya ngono ning sambunging sedulur ki ora bakal iso pisah kok. Iya ning kok sing tak kangeni Semar kok sing teko anake. Lah kowe apa lali jaman kowe njaluk kanca uripe ning alam padang kowe diparingi aku. Heeh. Semar njaluk kanca duk nalika urip ana ning jagat diparingi Bagong. Hoho. Dadi derajate Semar karo kowe iki padha. Derajate Bagong karo Bilung kuwi padha. Oh, mula nek kowe kangen karo Semar sing teko Bagong kuwi padha wae. Padha karo nek Semar kangen karo kowe sing teko aku kuwi ya sama dulu. Sama saja, sama saja. Ngono lho maksude. Hooh, oh. Ning apa ya bakal tekan kene tenan ya cahidan kae. Wis rasa tok arep-arep malah entek-entekan kowe. Engko bifete dijaluk. Kursine diusung, wong kae iki wong nekate ora jamak-jamak. Ning aku kok duwe pandhakwa lho. Pandhakwa piye? Dina iki kok ngarepan kuwi jagone do tarung. Lah karang do nyoba e. Oh. Brenjake do ganter-ganter, suarane wit esuk mau ora leren-leren. Nek kowe sing teko ora mungkin, mesti ki eneng wong sing arep tekan kene. Ya muga-muga bener wae kok. Ing rekat lambaing rata tanpan lara prateng sukune ngargaram kang tumingal omong iram kang tumingal dendeng saingga praja omong. Ucap katarita nalika semanten eling-eling iki lurah togok niki Sang Hyang Catugoro ing Jawantah sak ciptane dadi sak sediane ana ngraosi bilih jurang porong badhe ketekan dayuh
dada sakuling mangke ingkang bletek-bletek saking ketebian. Mangono pangudas marane, ora liya kejaba mung ki lurah Bagong. Ingkang sowan ngersanipun ingkang wa ing padukuhan Jurang Porong. Mangkono pangudas marane ki lurah Bagong. Assalamualaikum, wa. Wa. Aku rawuh, wa. Petegak. Wah, cangkeme wis ketok. Nandel ora. Rak ming padha karo di isin-isin kita kowe, Gong. Lha kok kaya suarane pun aku Bagong ya, Lung. Sajake. Wah, wah, aduk liwat niki, wa. Lawange ndi, wa? Lawange ngarep kuwi caedan. Oh iya, cakender. Aja tok wangsul ndak malah ora kajen kowe. Aku sowan ya, wa. Petegak. Kok yen malegak legok trembilung kang sorowita kang sabuk bandil ing oh toko-toko kok lambine wong tuwa diewer-ewer. Slamet, Gong. Mengestune siwa. Melu jeng wa, aku ngaturke bekti ya wa. Iya, tak tampa. Bagong slamet, Gong. Weh, mbiti, bilang. Andeng bilang lali aku. Slamet wa, bilang. Nanti aku katur ya wa. Tak tampa Bagong. Mengestune wong tua tanpa nono. Tak gegem dada, gua kok cilik terus ta, wa. Ya karang kaya ngene iki wujutane. Heeh, sing penting sehat, sehat ya, Wo. Heeh, sehat. Jiwa tegok sehat, Wo. Yo, selamat sehat le, cah bagus. Sangeme kok sedo, Wo. Mbok wis kowe ngopo lho, karo jeneng wong tuwa kok mesti ngobok-obok sak penake dhewe. Jane kowe iki ngopo? Kok janur gunung kadingaren. Eh, dhewean omahmu saya apik, Wo. Kok dadi saiki aku iki ndherekke ratu sabrang ratu sugih-sugih. Apa-apa biak-biuk kowe butuh apa tukoke, butuh apa-apa tukoke. Kae gambare sapa e, Pak? Gambar kuno. Kae to sing ning buri kae to. Heeh. Nganggo sandangan Jawa nganggo iket, Pak, nganggo iket. Kok lambene ora dawa. Tok plester, Pak. Aku orang pesen karo sing nglukis meno aja nganti diketokke dawa mung ketokke demes kok. Asem iki. Iso dikon to? Iso. Kae nek dimati kaya rupaku lho, Wo. Tapeke ya, Wo. Lah, ra tenan to apa-apa ditembung to. Gawanen arep tok gowo arep tok nggo majang ning omahmu apa? Heeh. Apa wis ditembok? Urung. Sandalke kandang kebo. Asem lho. Aku iki nang kene iki padhake abdine Ratu Gombinatara sing gambare tandelke kandang kebo. Ngopo? Ana apa? Ngene wa. Aku arep matur. Matur apa? Kurang-kurang bejane sisil sembire. Sisip sembire kowe kelangan adi wa. Lho, adi sapa? Semar. Kok kelangan Semar piye maksude? Aku ki mbok nang niat kepengin bangun desa. Aku nglumpukke Semar karo Gareng karo Petruk, ponakmu kabeh. Iya.
dedrek rembukane aku iki jane ra ndiragat. Aku terus nganti sumparu semar-mar. Nang nganti aku ra kelakon bangun desa, aku sumpah aku gugat nang kayangan. Ngono kuwi Semar wis ngelekke, "Eh, Bagong. Aja wanton nyelekop. Omonganmu ki padha karo omong aku. Nang aku ra percaya." Lah kok jebule tenan? Jebule tenan piye? Pikulan, pukulun. Nah, pikulan Bathara Guru ki rawuh tanpa murid. Terus arep boyong karo aku. Arep boyong karo kowe. Heeh, dunggake ning kayangan dianggep aku ki salah mergo aku nibake sumpah, kayangan geger jare Bale Marti Kunda manek rungkat. Us. Kuwi omong sapa kaya ngono kuwi? Bathara Guru. Semar ya ora percaya. Terus Bathara Guru anu Semar ngandake jane lekmu duwe areng luputke Bagong iki mergo pawadan kowe sengit karo aku kok Bathara Guru. Geger pokoke. Aku ya wis ngerti nek Semar iki ya ora cocok karo Manikmaya iki wis suwe. Lah iya. Perang. Perang. Dewa-dewa kalah karo aku apa? Wah. Kowe gak menang karo dewa-dewa. Menang ning ming sithik rasane njaluk ya. Menang perang, menang perang. Aku iki terus Bapak Bathara Guru teko aku mundur. Terus Bathara Guru Semar pokoke Bagong tak boyong. Terus Semar muni ngene iki, nek Bagong arep tak boyong ijole aku. Bagong aja tak gone kayangane ijole aku. Sing muni ngono Semar kowe lah. Ah terus Gareng ya muni ngono, aku ya tegelem dadi jole. Si Petro ya muni ngono. Lho terus Semar diboyong ning kayangan karo Gareng karo Petro. Lho. Nek ngono kowe saiki ijen. Ijen mulai aku mrene iki sejatine arep genahke gok. Wo. Apa? Si wong iki jare kakangne Bapak. Aku ki sing tuwa dhewe. Nomor 1 aku, nomor 2 bapakmu, nomor 3 Bathara Guru. Oh, terus kae? Bilung kae? Anak tikus. Kudu iki ya iki arep kaya ngono iki bekas ratu. Weh, lah kok ora abang. Gundulmu atos kowe iki mbok ya dilerani le seneng main ngono. Ratu kok abang. Terus aku ki mbarepe nomor 2 Semar, nomor 3 Bathara Guru. Aku saya tak takon karo kowe. Arep kowe pisah karo Semar ki karo Semar rukun ora? Sing rukun ki mung aku karo Semar. Sing ora rukun karo aku karo Semar ki Manikmaya. Mula aku mbiyen karo bapakmu Semar ki digawe dening Manikmaya supaya mudhun ning jagat. Aja nganti aku ro bapakmu Semar kuwi duwe panguwasa ning Suralaya kuwi mergo nggone meri Manikmaya karo aku karo bapakmu. Jane di anak Manikmaya. Terus piye? Aku saiki ngene. Pokoke aku mung pasrah karo Siwa TOGOG. TOGOG togok. Aku pasrah karo Siwa TOGOG supaya nyelametke Semar. Nek Siwa Togok ora iso nyelametke bapak karo kakangku loro, aku ora nrimake. Ateges kowe kuwi dudu kakange Semar. Ming aku tan trimane Bagong suwek cangkem. Waduh. Piye lho? Wis monggo wong cangkem-cangkemmu dhewe. Ora edan kuwi ora. Lah aku tok kon ngopo? Aku terke ning kayangan. Terke aku ora ngerti dalane. Aku ora dong tenan nek donge aku wis mangkat dhewe. Jare kayangan ki pucuke gunung ngendi? Kemukus. Kudu. Himalaya, Himalaya, Himalaya ki ngendi aku ora dong. Ning nek kowe wujud kaya ngono kuwi engko tekan Sela Matangkep ora diparengake ro dewa sing tunggu Kori Sela Matangkep. Sapa jeneng? Cingkara Bala, Bala Upata. Cingkara Bala, Bala Upata. Kuwi buta loro. Loro-lorone nggawa gada. Nek kowe ora dikeparengake munggah ning kayangan kowe lagi mlebu
oneng kori siro matangkep ditutuk godo sirahmu kowe pecah mati. Waduh, pakaianan ki gawat kok kono bodigate wae. Sapa cingkoro bola-bola apa to? Nah terus kowe salin wujud dadi wong sing gampang mlebu metu kayangan. Sapa we? Sing gampang mlebu metu kayangan kuwi ming bendaramu Janaka. Terus kowe tak dandani dadi Raden Janaka Gelemora. Asik. Wah iki aku kan greleng tenan iki. Janaka iki bagusé ra jamak-jamak. Pokoke aku ngono nang dalan nek dibajul wong itu, aku kan mampir sik lho. Aja Janaka iki jual mahal. Lah ora tak jual murah pokoke. Pancen kowe iki ngeyel kok gelem to? Gelem. Kowe engko tak duduhi dalane mlebu. Nek arep ngamuk-ngamuk ana ing kayangan nyelametno bapakmu karo kakangmu sak karone ning aja nyampurke aku. Terus kowe dicampur apa? Maksudnya aku aja nganti tok gathuk-gathuke aku mung nulungi karo kowe nduduhke dalane. Siap. Piye iki le dandan piye? Ning aku bagus ta iki? Bagus. Kaya Ndara Janaka ta? Heeh. Ning aja pisan-pisan ketemu karo Raden Janaka iso dipecah sirahmu. Mergo kowe madani Raden Janaka. Waduh cilaka iki. Yudu sesingidan iki. Oh iya. Terus carane piye? Wis kowe saiki ngadeg jejeg. Tangane ning dodo. Mripati merem. Merem kabeh, ora merem siji. Engko arep tok-tok. Ora. Aku saleh curiga karo kowe, Gok. Gok meneh ora. Siwa? Haa ora omong ngambet-ambegan tak suwunke karo sing gawe kostum menengo ora wangsulan to tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta dadi Raden Janaka muga-muga ketompo panjaluke Togog Yoga. Siap. Wis ngambet-ambegan wis ngono ya toto-toto aku tak ngerapal mantram sakti. Nek wis tak rapal tak suwun karo sing gawe urip supaya kowe iso malik Raden Janaka. Sebab sing iso mlebu metu kayangan ki mung Raden Janaka, sakjane Raden Janaka ora bakal gampang mlebu metu kayangan. Mula dina iki kowe arep tak ganti Raden Janaka. Wes siap-siap. Aduh. Wah, suwe cangkemmu lho, Gok. Iki ngampet wis ket mau e. Omong wae malah pidhato. Gewes. Ya wis, gewes, toto-toto. Gewes tangane ning dodo. Ing. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winah. Ya weng sepi sumimpen lelenging kalbu pambukaning warana om eling-eling nadyan wujuding panakawan parandiri diwonge jawantah mila sak ciptane dadi sak sediane ana katarima panyuning kula rah Catugara ilang wujuding kula Bagong nenggih panenging Pandhawa satring Madukara Raden Janaka. Arep nemoni lelakon apa iki? Ngapa, Gok?
ngilowo ngilowo mlebu ning kamar tengah kae ana bifet gedhe ngilowo. Eh Ranggaya. Kanggrek ora Janaka kepruk boto kowe. Tenan aku gak nek dak sepele kene iki. Lha mlaku kok njur halus. Tegang. Wis ben nengke wae. Ngopo? Aku ngaturake kenging panuwun. Enggeng tanpa pepinjan toge. Padha-padha. Aku tuturno dalan sing anjuk marang kayangan toga malah jijiki wis benengke wae lho. Ayo melu lak aku tak melaku kowe ngetutke aku. Iya to Raden Janaka negi tindak maring kayangan. Lamun Cinandra kaya sekar puspawarna. Rasa nggo gendhing. Ana aneh ora. Wong nggo gendhing puspawarna barang apa? Raden Janaka tedhak dhateng kayangan Suralaya mawi gendhing lewung. Wes jan malah ora karu-karuan. Dilewong antiku Gong Bagong orang ono kuwi Raden Janaka kuwi ora sembrono ora lucu sing tuwaju iya teg murayut dibudhalake bebarengan padha numpak bis malam teg